Lasiro ik wong apa wani malbeng taman sari rupamu bagus taruno pinangkani roeng ngandi lan sapa kang wangi ya. Hang aku mumpung durung eu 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 palastro sio sio Oeo, hao hao. Boyotan kula pawarti. Wale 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 wak jenang kadol kurang udeg. Nano. Lamun besmo. Ya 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 ya. Lagya winong wong jawoto. Wang Solo lo tamar bulan. Soniki dutaning noto. Prabu kenyo mojo pae. Yo yo yo. Kekasih damarasa. Songko atmo mantu neki pate magang anyar awak mami lah to bismo praptaning so dinuto sang narpendah kinen moco murdantaji wes manuto minak jingga ingsun bondo. Yang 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 iki kok jenenge kaya damar wulan ngono. Lah kok teko ning blumbangan blambangan iki. Iki piye kok arep bondo aku ngene iki? Dayun dalam bose. Lah iki piye damar wulan kok rene iki ngono yun? Kodong wae bolong-bolong. Bekku kopek. Oh ora kesuwen ta. Kodong waru aku demen fisik lho. Kodong waru bolong-bolong.